Peti mati dadi memedi. Sasi November taun 2006 kepungkur, ing desane penulis ana warga kang seda. Mula penulis enggal-enggal bali saka papan tugase sakwise jejibahan rampung. Kaya adat sabene, dadak ngobrol dhisik karo kanca-kanca. Mangkono iku merga penulis arep melu takziah, aweh pakurmatan pamungkas marang salah sawijining warga kampung kang tinimbalan. Jam 2 upacara angkating layon wis kawiwitan. Jam 2:30 layon wis kakubur. Atine penulis gumun. Giniya, peti mati ora melu kapendhem. Apa ahli warise rumangsa eman? Padatan kang wis lumaku, peti mati iku senajan larang regane dirusak banjur meru kakubur. Peti kae arep tak simpen ing kuburan lor kono kanggo nyediani yen ana warga liyane kang seda. Jalaran peti mati darbeke kampung utawa LPMD saiki rusak. Kembrukan tembok cungkup nalika ana lindhu gedhe kapungkur. Ahli warise almarhum Pak Jiman jeneng Singklon wis ngidini. Kandhane Pak Chandra marang penulis. Pancen bener, peti mati kang digawe saka kayu jati darbeke kampung rusak. Peti iku mampangatake kanggo ngusung jisim kang arep dikubur. Sakwise jisim kakubur, peti iku banjur kasimpen ing salah sawijine cungkup ing kuburan kampungku. Dene tumrap keluarga kang sugih ora migunakake peti kasebut. Keluarga iku migunakake peti mati tukon. Regane larang. Ewasemono peti kasebut banjur katut kakubur. Durung nate ana ing kampungku peti mati disimpen. Lah dalah Pak Chandra uga jeneng Singklon kok duwe panemu nyeleneh. Batine penulis. Nggih, monggo. Mugi-mugi wonten mampangatipun, Pak. Wangsulane penulis. Ning peti duweke LPMD pun ajeng didandosi niku, Pak. Putusan rapat wingi. Penulis nerangake. Nyatane endi? Penulis ora aweh wangsulan. Wedi yen malah salah kedaden dadi sulaya rembug karo wong tuwa, ora apik. Sajake Pak Chandra wis kepleng tekate. Miturut kabar sing tak rungu, ing dina candhake, peti mati iku sida disimpen ing salah sawijine kuburan ing kampunge penulis. Oh iya. Kampunge penulis ana kuburan ora mung siji, nanging ana 5. Bab peti mati iku sekawit ora padha digagas dening warga kampungku. Nanging suwe-suwe lan wektune durung nganti 40 dina sedane Pak Jiman, peti iku wiwit dipersoalkan dening warga. Mligine warga RT 2. Kabar wiwit sumebar yen warga RT 2 kang ana sakiwa tengene kuburan kang dienggo nyimpen peti mati iku padha diganggu dening lelembut. Ana kang awujud swara, ana kang wujud blegere manungsa. Bab iku diceritakake dening Widya, warga RT 2 marang penulis. Wayah surup,
Simbah diweruhi wong bligung mlaku-mlaku. Wong niku ora katon sirahe. Ngono kandhane Widya. Liya dina Simbah diweruhi wong praupane memper aku. Mlaku-mlaku dhewe. Bareng ditamatake banjur ilang. Sing paling kerep keprungu swara wong ndodhok lawang. Yen dibuka lawange ora ana apa-apa. Durung suwe Mbah Min kang omahe pener lor omahku weruh putra mantune lagi isik-isik ing pawon, rajang-rajang. Ing ngarepe katon keren mubyar-mubyar genine. Saibo kagete Mbah Min. Mbak Usfah putra mantune iku jebul isih turu ing kamare. Sabanjure Mbah Min niliki keren. Keren iku ora ana mawane, ora panas. Kahanan kaya mangkono anane memedi iku dening warga banjur diothak-athik gathuk. Miturut warga, anane memedi-memedi mau ora liya merga ing sacedhake kono ana peti mati kang sumimpen. Mula padha duwe panemu yen peti mati iku kudu dimusnahake. Mbok menawa kabar anane memedi kang digathuk-gathukake karo anane peti mati kasebut banjur keprungu dening Pak Chandra. Rasa risi tumrap Pak Chandra. Mula dheweke banjur tumuju kuburan marani peti mati iku. Kanthi migunakake pukul besi, peti mati iku banjur dikepruki. Peti mati ajur mumur. Peti kang sekawit edipene kabuntel gombal putih memplak iku saiki dadi tumpukan kayu lan gombal modal madul. Miturut kabar sing keprungu dening penulis, kayu lan gombal tilas peti mati iku dening Pak Chandra banjur dikubur ing papan sacedhake kuburane Pak Jiman. Ing tengah-tengahing sasi Desember 2006, penulis wis ora krungu kabar ana wong diwedeni ing RT 2. Mungguh kepriye sejatine gandeng rentenge memedi lan peti mati, penulis dhewe ora gagas bener lan orane. Mung wae penulis duwe dudutan ing kahanan kepriye wae manungsa kudu tansah eling marang Kang Maha Kuwasa, Allah, supaya tansah kalih saka panggodane bangsa lelembut kang miturut kitab suci pancen ana lan kudu diyakini anane. Wallahu alam.